saiki ngene cara tak perpendek. Ayo cara sak meni. Iki pengen ngindar kaya iku mang, gak oleh mundur. Dadi ngindare ya apa? Kan gak iso rene nemen-nemen lho iki, jarake pendeken lho iki. Iso ngindar titik iso. Ya apa? Sret. Nah iki pen kecepatan tangannya ayah Rene karo kecepatan tangan pen ngene. Iki cepetan ayah mbok. Jadi pen gak mungkin iki. Iki kan mergo mek alon ae ayah men kayak contoh. Jadi pen ngene langsung gak mungkin. Secara logikanya gak kecuali pen wis latihan bolak-balik iso. Sing penting apa sing dilindungi? Dieling-eling sing penting. Nah, iku dilindungi karo tangan iki siap-siap. Nah, sing penting sret ngene kan. Ngerti? Sret. Gak iso ngindar akeh. Iki lho, contohnya ku misalnya cumpet ngene iki. Dadi pen ngindare mek kober. Sret ngene tok kepalane ku. Heeh. Seret kena. Nah, misalnya kena. Iki kena ngene gak apa-apa, tapi kan wis ono iki. Dadi minimal apa iku ngomongnya ya? Benturan dikurangi wisan. Dadi kepalane gak langsung kena kan. Kepala iki gak langsung kena. Sing kena iki nih. Terus ngene. Dadi tetep kena tapi kan gak terlalu parah. Ngerti? Seret.